Sugeng pepanggihan kalih Miss Vita wonten ing pasinaon basa Jawi. Ing wekdal menika Miss Vita badhe ngrembak materi kelas 6. Inggih menika materi babagan pidato utawi sesora. Gambar menapa menika? Nggih, menika gambar tiyang ingkang nembe pidato. Pangertene pidato yaiku njlentrehake gagasan sarana lesan sing ditujokake marang wong akeh. Tujuane pidato yaiku awal panglipur marang wong liya, atur pambagyo, menehi informasi, bujuk wong liya supaya melu apa kang diandharake. Korongane sesora yaiku wonten setunggal salam pambuka ingkang nomor kalih nggih menika pambuka utawa purwaka basa perangan utawa bagian pambuka yaiku wonten sapaan lan wonten syukur. Ingkang nomor 3 inggih menika wonten isi utawa surasa basa. Ingkang nomor 2 inggih menika wonten simpulan. Nomor 3 wonten pangajeng-ajeng utawa pangarep-arep. Ingkang nomor 6 wonten panutup utawa wasana basa. Lan ingkang nomor 7 wonten salam panutup. Nalika nindakake sesora kudu nggatekake 4W. Nggih menika wonten wirama, wicara, wirasa, lan wiraga. Ingkang sepisan wicara. Metune lisan kudu cetha, umpamane bisa mbedakake vokal A lan O, konsonan T lan TH, D lan DH. Pocapane kudu nggatekake swaraning aksara swara, kudu mbedakake carane maca tembung lingga lan tembung andahan. Nomor pindho yaiku wirama ateges irama. Pamedare kudu bisa ngendhaleni lan ngatur irama swara. Lire utawa saumpama nalika micara kudu nggatekake sero lire dhuwur endhek sarta rindhik rikate swara. Kabeh supaya satitit trep mungguh mapan jumbuh karo tegese ukara sing diandharake. Ingkang ketelu. Sing ketelu yaiku wirasa, padha karo penghayatan. Awet saka iku kudu ngandharake lan bisa negesi ukara kang diucapake. Ora mung ada dasar apalan. Merga iku gunemane bisa lancar lan luwih bisa dirasakake. Sing nomor 4 yaiku wiraga. Ngadeg jejeg ora kendo, ora ndoyong, siaga lumrah ora kaku, ora ronggeh utawa ora anteng. Tatak ora gemeter, tangan ngapu rancang utawa tangane ditangkepake, ngadi sarira lan ngadi busana, kaya dene dandan kang becik lan nganggo busana kang trep lan pantes. Ningali utawa namatke kang diajak guneman, ora ndingkluk utawa kosok balene tansah tumengo. Nyawang mendhuwur. Tulodo tek pidato kaya mangkono.
Inggih kala wau sampun dipun andharaken materi babagan pidato utawi sesorah. Menawi para siswa tasih ingkang dereng paham lan dereng jelas, saged nyuwun pirsa kalih Miss Vita. Pepanggihan dinten menika cekap. Matur nuwun.